ceritane wis beda saikine riko sing ono tiga wong liya iya se Hanson karepno bisa ambil mendel jos gini riko sing ono tiga wong liya asok sing iwir asik Bodang sun rasa Dewa Ruci emang masalah buat lo didukung oleh audio sound system ILS bro karisma video syuting di kita sahabat kaulah muda monggo mas sing ajak goyang bisa ambil asik antoto yo mong ambiriku tapi dalam dimiane ceritane wis beda saikine riko sing ono tiga wong liya asik asale ihi ale Bodang sun rasa Toto